silang kay mane. Sinta nga nagsutiba. Ita na yung bukure mau. Kacang-kacang no. Kari-nari alon-alon. Oke. Masya Allah menali sepatu. Ay. Masya Allah. May silang kanan kiri. Kandani kaya ibu jirung dan nong ini kok. Wah, itu tuh. Sekarang di kor nek kawane ngono. Rono satu kono, masang fatal sepatu ndak iso. Kandani ini lho, kan ndok nose. Muka iki terakhir mlebu kene. Mlebu sing kari iki. Oh, iki wis terakhir iki. Ndak, terakhir pinggiran, pinggiran. Sikit. Pinggiran, aku bandelannya iku usi ku. Iku pinggirannya kok penuh. Iku. Kanan lah tadi lagi. Ya. Lah yang kau sih. Iya aku terakhir. Wis ngene, wis ngene ya. Wis. Wis. Wis sedeng gak? Nek kate ngenceng no. Iki tarik munggah sih. Ojo main sret. Pada no. Pada no. Sepada. Pas wae ya. Iki mlebu kene iki. Iki cantelane iki. Sing kiwa ning tengen, sing tengen ning kiwa. Cuma engko nek kon kate mlebu engko. Nganu sikile berbono sik baru taline dipasang. Dikendokno ngene. Oh, rapian di ambek kon. Ngene bedak kon nek caramu nek nganggo apa nganune iki enggak dikendokno sik. Anyar cepet bedak. Mari kena dosa, celeke sabunono. Kaya wong sulit bangunan ae, masyaallah.